Iki lho rek, tarifnya yo. Rumah minimalis, ukurannya 5 kali 11, harganya 230 juta. Kena mriko mewah. Saya langsung ya, tarif renang omah yo. Nah sebelah kiri gini iki sono pagar taneme, ambek ono roster ngene yo, tengah dikai batu alam ngene yo. Saya iki langsung lanjut mrene. Iki wis oleh pagar redingan kayak ngene iki modele lho. Dhuwure wis oleh kanopi. Sebelah kanan kene iki nggone arah karpote wis keramikan separo yo. Mobil opo sing mlebu kok wis pen tepak dhewe. Sebelah kiri kene iki plasterane gak polosan. Dimodif eling on tali aring ini beno ben banyune jak metu nang selokan yo. Sebelah kiri kene iki engko sampean ge taman mini yo, engko pen tanduri opo wis pen atur dhewe. Sing pasti kerane ready karo nguntir tok. Kena ngembas sepeda atau mobil yo. Nah, iki sono kanopi nih lho. Saya iki langsung lanjut, brene sadurunge lanjut iki ono fasad depane ambek ono lampu sing moncot ning sondokur. Nah, saya iki langsung lanjut mlebu brene. Ah, hop, saya masih pusing rek. Almino, raya batas.